Piye kabarmu saiki? Nomor WA-mu wis ganti, tak tulis lagu nggo kowe, muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokke. Fotomu isih tak simpen, nggo ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono ketemu raketang sedelo, ning ngimpi yo wis rapopo. Matur nuwun. Nganti tekan saiki kowe neng ngendi aku mbah ra ngerti. Kowe neng kono ya mbah karo sapa, aku neng kene jaga ati mung kanggo kowe. Ora bakal biyen tak tinggalke, hamba kowe salah, aku tak sing ngalah. Ben hubungan aja nganti pisah, yen se ana wektu nggo ketemu, ngomong aku lunga apa kudu bertahan. Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Wis ini LDR. Ye, siap. Cah desa. Aduh, kayak kisah sapa. Aduh. Ora bine seneni. Nganti tekan saiki kowe neng ngendi aku mbah ra ngerti. Kowe neng kono ya mbah karo sapa, aku neng kene jaga ati mung kanggo kowe. Nampa kabeh kenyataan. Mas Selamat, terima kasih. Mas Agus, Mas Mania selamat. Ayan. Piye kabarmu saiki? Piye kabare?